Bubut nelongso. Boleh cek dalu Cahyo? Boleh cek dalu Bapak. Aduh, Bapak tuwek. Napa? Ya semanut. Tapi sepisanan ya semanut panjenengan. Pokoke mboten ewuh ke panjenengan ngono wae. Pokok suwante terus sampean yo demen yo ndak masalah. Nggih. Pripun? Tasih sepinanan kula kepanggih kalipun panjenengan Cahyo. Nggih. Jenengan pidalemipun pundi? Kula. Nggih. Banaran. Banaran. Kalih griyane Mas Kirun? Pak Kirun? Celake mriku. Celake mriku. Wah, ya sesuk lek aku pas mampir gaekno sego goreng ya, Dik ya. Nggih. Tembangi ana pupusing nelongso. Nggih, Mas. Inggih. Nggih. Saking Pak Sakiunipun Slamet. Pak Ingkang Slamet. kagungan dalem ugi Mas Surani Indrawan menika nggih. Nggih. Apa iki santenane patenku sing jawabke sliramu peto ati peto lambe Wes kadhemen rasaku Mas rungono tangisku dadi eko saka uripku pari pasang ngrangke lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis jalanku dalanmu piye Cayu sapa jenenge wong tuamu sepurane yen gawe lara atimu iki pilihane wong tuamu nggih jenenge wong tuamu sapa Dedi Dedi? Dedi Sumarno Nggak kenal aku. Kuwi sapa kuwi? Nggih duka. Nggak kenal. Sesuk komporan ning omah ya. Nggih. Ayo, garap. Nggih. Enten pupusin longso. Wonten diajeng ini. Saum-saum. Nah, sesarengan kula sakadang kanca saking keluarga Gung Wayu Kerido Asmara. Nuruti panyuwunipun beliaunipun Bapak Slamet adalah sagugusan keluarga. Sesarengan Wayu Kerido Asmara. Bapak Sunarto matur supanuwun. Keneng apa sifatmu saiki wis beda. Aku ya ndak ro. Kowe ninggalke aku ngebotke Pak Slamet. Aduh. Apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Saurana Cayu Sesok ning jero dodo. sesuk tuku obat. Pancen larake arep kepiye maneh kowe wong randu. Aku pancen melarat bondo Cayu. Rasa tresnamu saiki wis beda kaya lumut ing pinggir segara. Apa iki satenane batinku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe